golek iso apa nang ngono. Nang lawati. Iya to, Mbak Yu. Golek iso apa ta? Kowe iki ning kene iki arep seneng-seneng apa kok sajak bingung. Golek iso niku, Yu. Ngateni sendeni slotok koto. Sopo sing ngateni iki sopo? Aku entuk takon karo kowe to. Takon apa? Kau yang je taro kalo taro siapa kau taro lengkong kalo kau yang je buat baju tu dia tak nolak lagi muncul aku kicet terus nolu yuk terus naku mengkaro lengkong terus noi panganan apa aku cek cilik orang muda terus nolu cilik aku. Aku anak ibu yang mempunyai bapak mungkin ngerti apa wong tuane lengkung ki ngerti yen kowe taruh lengkung dadi nesu piye kok diseneni lho kowe. Lah aku banjur kepiye wong yo Tresno kuwi ora tak sengaja lho wong yo Tresno kuwi ujug-ujug ngono ana dhewe ana ing atiku kok yo ora mayek sedoyo kok tak wong seneng kuwi nyet isine gor ora kepengin ngerti jenengan iki apa kok enggak kok jenengan to aku iki lek yo kowe kok jojo dipelet oh ya ki umpamene yo elek ngono ya Tresno kuwi ora kudu karo sing bagus lho yo apa iya lah lha kok itu kowe ayu kulitmu yo resik ngono mesti gelem karo lengkung iki lha aku ayu aja besok aku yo nek Oh shit.
meski apa to? Yuk. Sogokan sik no kae to. Mosok engko disogok. Ngene lho, mula nek aku arep lunga karo awakmu ngono kae to, tuku bakso sing bayari ngono. Hadirku entek go bayari wong-wong kae mau. Masangune 20.000 dek njaluk beret 20.000 e. Berarti yen ngono kowe mau ngerti duit
iki kae mau. Kae iki ben ora kondo karo Pak De. Aku nek kondangan Pak De aku plathok lek ya. Muk no. Tenan kowe ora ngger. Ora. Pandhe pacake ya. Ora sayang. Si Pak Tak aku. Yakin. Temane nang. Ganjar. Kak De nang kene wong loro lho, Di. Mosok aku mbok celuk ditok mbok sing mesra sithik lho. Lah piye? Ora ning sapa-sapa. Celuk diceluk sapa? Si nek cah nom-nom saiki nganggo bebek-bebek ngono piye lho. Lah piye to bebek? Kok ora enak. Ade wong loro ning kene lho bebek. Ampun. Lah yo krungu ngono ning kita iki ora ngono dadi ning dibek ngono ki lho mangku kosok bek. Wis mangan urung bek. Anakku iki. Anu gawe wis aja. Ayo. Ayo. Aja tambahi lu ai wae. Ai. Ai makan. Betul iki. Dudu ai. Lah kok malah medeni ngono lho. Wis. Aja kesuwen to. Lho yo sabar, sabar to, sabar. Ndak piye ngono lho. Anu wae. Tawoni wong loro yo nganggo roman-roman sithik. Aku yo mbok dirungokke suaramu. Apa ora mau ke suaraku ta sampeyan kebolan ta? Aku kan mau ngomongan lho. Maksudnya ini anu kok ngerepet murah nyanyi lho bukan jalan tak tembang nih oh, oh. Aku kok nak lupa tak jembok kuyu lho ya murah mah aku rasa kuyu tembang apa? Losdol losdol bisa losdol sih? Losdol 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 iya ya kuyu nembangin aku malah terus anu weh dan angel-angelan wis saiso muwi. Ora iso kabeh. Sing bar mbok ajari kuwi wae ya, Dia. Apa aku tau ngajari? Tau ngajari nang ngimpi. Ya wis manut. Wis manut ngono wae. Judule tak kandhani. Piye? Apa? Lah wong iki sih mung ora krungu no. Gaene makan campur sari to. Kok to sing kasih kae lho. Tak melu-melu kae ya iso ora ya? Nganggo ngene ngene ora. Ora kuwi engko ning kene ditonton wong akeh aku isin. Sing aku yo isin nek nonton wong akeh isin aku. Isin aku jane. Yo pian. Sek rada ning sik. Malah rono to. Aku wis anyep kabeh arep nembangke kowe. Temane luput tekono masuk. Percuma ya takut. Apa? Ndak. Kali emang kok wah nyuwarono gandange ra umum-umum ae. Sepiro iki mau? Judek aku. Ya ngulat nene aku wong romane karo aku lho. Cahayu. Aku ngenteni Thank you.
sentakan war pani reki. Jare Roman kok ado-ado kan wis tak kei kodho ngene ya ora Kleru nyokot. Kok nyokot tenan? Kleru sithik. Ora keneng. Iki aku ora rapi, Jas kok. Sumadat rasane tias. Thank you.
skenarione aku sing semaput lho. Sing semaput aku kleru. Bali. Kuwi lapor ngene. Sik sik kok jare semaput. Ora semaput semaput tak. Mbok semaput sik. Ora salah titik de. Iki ngopo? Ora ngopo-ngopo kok. Wong loro ning sendang iki. Ora masane. Kok kowe rapi. Ora ngopo-ngopo sumpah. Sumpah. Serasa sumpah-sumpahan. Wes, sangel. Sangel.